omongan apa eneki sambel trasi lalapan pete krasa enak merga wetengku luwe penting sehat aku padha megawe omah blarak tembok gedhek iku omahe kucing kering sing dadi kancane kaya ngene rasane wong ora duwe pasti diatuti enyek kancane ambo aku iki pokoke jan ambo pengen aku mikir soke ora tau larat bendino batinku kaya kesiksa senang ora tau malah nemu susah atiku susah sapa ngerti besok nasibku berubah omah blarak dadi mekar